Sapa iki? Manungsa ireng geseng diadani sak tebok ambane. Soy Gatotkaca. lho. Gatotkaca. Iya, balik. Patih Bramangkara. Saka ing Tunggul Malaya. Ayo, aja dapurmu sing maju. Pendhawa kon maju rene. Iki Patih Tunggul Malaya, tau tatim bedah kutha Bayaputri. Arepmu dapurmu sepirup. Den wong. Has. Ati. Oh. Ati. Hop. Oh. Hai. Ati. Oh. Oh. Ho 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 ho. Ho. Ho he ho he ho he Tengaraning ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur mandiri ting turangga esti nyimeng dwaja engkang gitir perkata ingkang dwaja lelayu sepit Gerontasena piye Lek apa wis nyumurupi swasana praja Ngamarta wektu iki iya iki Lek aku krungu kabar jare Rama Kyai munggah marang Kahyangan Suralaya mongko ora cetha apa sing dadi karepe iya bener yen ngono Paman Setyaki enten ana kene aku tak gugat ning Suralaya wis aja kowe mung waton bakal munggah Kahyangan Suralaya mengko yen kowe ora ngerti apa sing dadi kekarepane malah mbilaeni lah terus aku kudu piye mongko Antasena ki dianak-anake lanang wong tuaku arep nemahi bebaya saka para dewa apa aku ya arep meneng wae ora kok meneng wae nanging kabeh kuwi wis ana sing majipi waktu dina iki Kang Mandarawati wis sumusul munggah marang Suralaya. Ya, ning anu lho Paman Setyaki. Aku ndisiki kandha karo Paman Setyaki. Yen nganti dina sesuk-esuk plethek ing srengenge Rama Kyai Pepundhen Pendhawa kok randang bali. Aku arep gugat ning Suralaya. Ya. Aku ayo padha ngreksa marang wilujenging praja Ngamarta. Pun Paman ora bakal kleru pengira-iraku. Yen to bakal ana wong mancing sajroning banyu banjir iki. Oh iya. Yen mancing reh tak derekke. Tak derekke Paman Setyaki. Aku garep ngawat-awati keslametane praja Ngamarta. Ayo padha mapan ana nggone dhewe Antasena.
tumingal acambo samya medal lir kathit wileting gandha dayanggung mangun sang niti den sang sangaji mijil latinyong daliwus kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti jangga dendanya mangambak boyo menika Kanjeng Ibu animbali dhateng ing putra pun Dewa Sarani keparenga daya-daya kula nyuwun dawuh Ibu. Inggih Kanjeng Ibu, kula kang putra pun Kala Durgangsa cumadhong dawuh. Nadyan kula semanten ugi kula pun Patih Kumbara Yekti cumadhong dawuh. Tong teteyuhan Kala Ludra Manik Raja Dewaku kula Dewa Sarani. Nggih wonten dawuh. Dina iki kowe nyicila bungah ya nggih, nyicila bungah. Ing kene bakal kesempatan kang dadi sedyaning pun ibu. Sedyaning pun ibu kuwi ora ana liya mung kejaba mikolehke marang anakku Dewa Sarani ya kowe kuwi. Inggih. Liripun kados pundi? Dewa Sarani wonten dawuh. Ngertenono lamun to dina iki para Pandhawa munggah marang Suralaya. Menapa sambung rapetipun kalian gegayuhan paduka Kanjeng Ibu. Mulane Pandhawa munggah marang Suralaya Werkadara dianggep kleru. Werkadara manuh-wani gelar kawruh panunggal kuwi minangka dadi sirikaning para dewa. Werkadara gelar kawruh panunggal padha wae Werkadara arep nyembari panguwasaning dewa. Mula banjur pun ibu matur ngersaning kukulun Bathara Guru. Tumrap marang trekae Werkadara sing sinengkuyung para Pandhawa kuwi. Mula dina iki Pandhawa ditimbali munggah marang Suralaya. Werkadara munggah ora ijen, Pandhawa liyane uga padha melu. Tegese ngamarta dina iki suwung. Mongko penibu duweni gegayuhan kepiye bisane Dewa Sarani dadi ratu ning ratu sinembah para ratu sak jagat iki. Mongko kekuatan ingkang ampuh ora ana liya mung kejaba para Pandhawa 5 ning gandeng Pandhawa wektu iki lagi nampa pidana ngamarta aji godhong jati akeh wis ora duweni kekuatan apa-apa awit ditinggal para Pandhawa. Sing ning ngamarta mung para peranakan Pandhawa wae sing ora sepira kekuatane. Kok kuwi Dewa Sarani mara enggal praja ngamarta enggal dibedah wae. Oh makaten iya. Yen praja ngamarta wis tok bedah negara liyane mung kari gampang wae Dewa Sarani. Nggih. Menawi tetela mekaten kula badhe mbudidaya ngrebat negari ngamarta saking tanganipun para penanakan Pandhawa. Yen nganti Pandhawa mati Janaka ya bakal mati. Kelungguhan lelananging jagat Janaka bakal ulun jabel tak maringake marang sira Dewa Sarani. Nggih Kanjeng Ibu sangat ngaturaken genging panuwun semanten anggen paduka ngrasa dhateng putra pun Dewa Sarani. Mula kang saka kuwi aja ndadak wedi kangelan. Ketapno Wadyabala Tunggul Malaya wigati bedah praja ngamarta Dewa Sarani. Nggih ngestaken jauh. Kakang Kala Durgangsa ana dawuh menapa Yai Prabu? Mara enggal metu njaba. Perintahna para Wadyabala Gawansa ing Tunggul Malaya. Kuwi gati bedah praja ngamarta ya ngestake dawuh. Enjing beda gumuruh saking jroning negeri. Kung ingkang bala kuswa prabusananira Surya Wetalira saka ing jala nidyarsa madangi jagat tumungep-mungep maning sapusaing ukir perbapak kang sumirat sorot ing surya nampek negolan gunung-gunung sampat sang ya para prajurit
budhaling para wadyabala suarane hanggau nganti ngebaki jagat.
rekanira one naga makikan aton kaku melah wis nyohan ampek
kisih manao sira marang risang bayu ana pawongan cendhek cilik wah brengose sekepo sisih lintir sambir ke kuping wedyan brengose serapan pundake malang yadane melang-melang oh hei marang aku kowe nyawang aku sajak kaya ora seneng kowe sapa balik wedyan eneng lindhu marang aku sapa kang dadi percekamu lan ngendi dangkamu wedyan dalan rupak lupa kedisian wadya saking tunggul malaya kekesete Gustiku Prabu Dewa Serani pangkatku Temenggung aranku Temenggung Prawira Sandi Prawira Sandi ya kowe sapa Satriya Lesan Pura Setyaki aran Setyaki ya pendirangan mripatmu arep menyang endi sumingkira mikir bakal tak gawe liwat yang sing liwat wong siji mung gawe wong lima tak lilangi ning gandeng luwih saka 100 dasare nggawa gaman sujana rasane atiku lawan lakumu sak wadyabala mula becik bali wae yan balekke dutane ratu arep dutane Jagabaya kuwi kudu bali bacut bali bacut bali bacut kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene Ligondang kanjeng langit alat-alat kapon Bergintang ingkang mawet kanjeng kowe mau muni piye? Balen ngono. Kene lho, muni sing cedhakku kowe ngene iki. Aku tak pengin krungu kowe mau muni apa? Kowe kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene. Kowe ya, iki kok ninggalke. Iya, wah. Sajae kaya mentas meguru anyar kowe. Kowe durung tau krungu kondange Prawira Sandi. Tau tate bedah kutha Boyong Putri. Arepmu diapurmu sepira banggane yen arep nyoba mara cobanan. Remet ati kelarinya tepe itu padan ati.
bajone. Ngendhat Ora. Sareng napa kakatoni? Antaran dausa
amon-amon dereng kumambang maletik mansol mundur aja ngaling-alingi panduluku para putra Praja Ngamarta Pranaan Pendha Majorene iki pepatih sing tunggul Malaya sing bakal ngrampungi perkara iki rembet dadi klaring apik mbok dadi mubal Mrikata sing Gatut Kaca Kinon sapa iki manungsa ireng geseng diadane sakti kok ambane sapa Gatut Kaca lho Gatut Kaca ya baik Patih Bramangkara saka ing Tunggul Malaya. Ayo, aja dapurmu sing maju. Pendha kon maju rene. Iki Patih Tunggul Malaya, taun tate bedah kutha Bayaputri. Arepmu dapurmu sepirup. Den wong. Has. Oh. Ati. Hop. Oh. Hai. Ati. Oh. Oh. Ho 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 ho. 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 Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Dian atos nang hoi wong apa iki hoi padha mati aku edan Terus pundi Ibu? Kenapa nih sing Wadya Tunggul Malaya kados babatan pacing pancen ora ana sing bisa sinangga enteng. Kowe maju Dewa Sarani nyuwun pangapunten Ibu. Menawi kula ingkang magot ing ayuda mboten wurunga kula namung badhe kewirangan. Kowe maju ora dhewe. Liripun. Pun Ibu bakal mimba jemparing tamakno kabeh para putra Pandhawa. Nggih, sedika Ibu.
paringipun ibu. Lah iki mesti ngertos. Lah wong paduka Jempare kok iso kandha dhewe iki ya. Oh, katon aku lali. Aku laline jek Jempare. Kados pundi, Bu? Ing kene para peranakan Pendhara ana sing bisa mapaki inggih. Mong kari ngenteni patine para Pandhawa wae. Puntadewa mati Praja Ngamarta nggonana. Lho, sendika Ibu. Palugon aku ning lekas kula kita linuding kidung kadung kadar apa mangun manah rahayu ayu ana tanah golong gumolong manadu para